Jadi karena Kanjeng Nabi jawabannya keras itu. Ada butuh. Dia ini sudah menginjak-injak kehormatanku. Krungu ngono iku. Anake cilik digawa. Wis pokoke aku meh minggat sak ambek anakku cilik iki. Mlaku sak tekan diae pokoke. Sampai mati kelaparan, kehausan. Timbangane gak ditampa. Ambek Kanjeng Nabi Muhammad. Falamma balagha bareng sampai apa zalika mengkono-mengkono sikape Abu Sufyan mau sing nggawa bocah cilik meh dijak kendat bareng. Ya kita bareng meh tiga ngluyur sampai saanu ngono. Krungu Kanjeng Nabi, falamma balagha zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqqa lahu. Lho ngono Kanjeng Nabi iku. Mongko welas sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang Abu Sufyan. Yos kon ini. Ngono iku Kanjeng Nabi iku. Padahal mongko mlebu sapa Abu Sufyan alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa afa lan ngapura sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anhu saking Abu Sufyan. Ngono iku Kanjeng Nabi Muhammad ya. Padahal ya ono yane nglarakno atine. Ya padahal syair iku wis dihafalno mbek wong-wong syair itu kan dihafalno mbek wong Arab-Arab itu. Sing ora seneng mesti tetep dinggo. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa la yahfa muamalatuhu li ahli Makkah wa ta'ifi wa ru'asa'il fitnah wa zu'ama'is syarr lamma dakhala Makkatal Mukarramah. Wala yakhfalan ora samar meneh. Semua orang tahulah apa muamalatuhu perlakuane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li ahli Makkah marang penduduk Mekah wa Thaifilan penduduk Thaif wa ru'asa'il fitnati an pimpinan-pimpinan pemfitnah wa zu'ama isyari an ya penggede-penggedene kejahatan lama dakhala nalikane bareng mlebet ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Makkatal Mukarramata ing Mekah Al Mukarramah sing dimulyakake. Fatihan hale menundukkan, muzfiron menang, mansuron tur ya menang. Mansuron asale ditulungi Gusti Allah yang menang. Pasamala afwahul bilad monggo meratakan nyumrambahi sapa Kanjeng Rasul afwahu. Apa afwuhu? Meratai nyumrambahi apa samila atau samala. Samala ana Kanjeng Nabi ne rujuke nek fasamila nyumrambahi. Apa afwuhu pengapurane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al bilada ing negeri wasadata lan pemimpin-pemimpin wazuama lan petinggi-petinggi alladzina atau fil ardi sing melebihi batas sing lacut ya sadah zuama fil ardi ing dalam bumi gawe kerusakan ning bumi
wa asrafu lan berlebih-lebihan. Ora umum wa asrafu lan berlebih-lebihan. Nemen fi idzaihi ing dalem nglarakake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nyiksa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wattihadihi lan menjajah ittihad itu apa istilahnya kono sing biasanya digunakan itu penjajah itu memperlakukan rakyat pribumi apa menindas berarti hadilan nindas apa cara Jawane menindas itu bahasa Indonesia juga itu wong aku wong Indonesia ya ngerti ku bahasa Indonesia menindas apa bahasa anune ya cara Jawane gak Jawa gak Indonesia ngerti nek bolak-balik tak takoki ngono ora tuku kamus kowe iku. Ben iso jawab ngono. Semua orang tahu layak itu semua orang tahu sudah menjadi pengetahuan umum bangsane ngono nek istilah kita ya. Seperti kita ketahui la yakhfa itu ora samar itu artinya kabeh doro. Bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperlakukan orang-orang Mekah. Kita tahu semua orang Mekah itu yang menyakiti Kanjeng Nabi, mengusir Kanjeng Nabi dari tanah airnya sendiri. Kanjeng Nabi dan pengikut-pengikutnya hijrah dari Mekah itu ya karena tidak tahan melihat kelakuannya ahlu Mekah yang semena-mena memperlakukan Kanjeng Nabi dan orang-orang mukmin yang melok Kanjeng Nabi, ono sing dipetenteng, ono sing dipateni, ono sing wis ndak karu-karuan lah. Orang Taif juga kita tahu bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika terlunta-lunta di Mekah diperlakukan seperti itu sama ahli Mekah terus lari ke Taif dengan harapan akan mendapat perlindungan malah disawati waktu. Ya. Ada orang-orang yang seperti apa jenenge Abu Sufyan CS, Abu Jahal saanake, tokoh-tokoh Mekah itu yang bikin fitnah sehingga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah juga di apakno iku artinya ndak boleh diembargo. Istilahnya saiki diembargo. Berapa tahun diembargo sama orang-orang ini. Orang ndak boleh jual beli Kanjeng Nabi sak kaliannya Bani Hashim. Orang-orang jahat itu. Kita tahu semua kelakuannya ahli Mekah, kelakuannya ahli Taif, tokoh-tokoh fitnah itu kita tahu semua lah. Dan semuanya tahu juga apa yang dilakukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menang menundukkan Mekah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa pasukannya dari Madinah itu nggawa obor dari wah orang-orang Mekah udah ngeri kabeh. Malam-malam itu kelihatan dari sana pimpin Khalid bin Walid dari sini dipimpin oleh Amr bin As.
biyen balane wong Mekah itu marangi Kanjeng Nabi. Pada waktu Fathu Mekah mereka sudah masuk balani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ngantek saiki iku nek wong apa tawaf anu barang iku kon menyingsingkan lengan kan ngetokno lengene iku nggududono karo wong penduduk Mekah. Kekuatan daripada pasukane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sapa sing mlebu masjid dijamin keamanannya. Sapa sing mlebu omahe Abu Sufyan dijamin keamanannya. Itu politik Kanjeng Nabi ya. Abu Sufyan itu pemimpin Mekah. Si Abu Jahal mati ning Badar itu. Abu Sufyan ya. Kan buangga Abu Sufyan dikono iku dipadakno karo masjid to. Sing mlebu masjid aman, sing mlebu omahe Abu Sufyan aman. Wah, aku diregani. Ana itu. Diregani aku aman. Mulane pada waktu itu terus Abu Sufyan mlebu Islam. Termasuk Hindun. Bojone Abu Sufyan sing tahu ngemah-ngemah jantunge Sayyidina Hamzah itu Islam juga. Terutama karena pelakuannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sama sekali tidak terbayangkan oleh mereka. Pada waktu kalah diinjak-injak kayak begitu, ketika menang semuanya dirangkul semua, dimaafkan semua. Yang dulu menindas, yang dulu memfitnah, yang dulu menjahati, asal datang kepada Kanjeng Nabi ya, dimaafkan. Dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah. Walakinna Ikrimah bin Abi Jahlin wa Safwan ibn Umayyah wa Suhail ibn Amrin wa man jama'u minan nas abau illa kitalan. Iku ana wateke wong Arab. Wateke wong Arab jahiliyah terutama. Itu yang disebut abiyah, anafa, gengsi yang itu. Termasuk Abu Jahal itu kan gara-gara gengsi. Kalau yang bisa mengalahkan gengsinya ya melok Kanjeng Nabi. Sing ora. Gengsi termasuk Abu Thalib sendiri. Mbelani Kanjeng Nabi, mbentengi Kanjeng Nabi, tapi melok Kanjeng Nabi gengsi. Ya, ora apa? Sapi apa sing nyusu gudel itu. Kebo nyusu gudel. Gak gelem kebone. Kok nyusu gudel. Gengsi ini luar biasa. Mane melebet sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah ing Mekah. Kanjeng Nabi memasuki Mekah. Walakinna Ikrimata aing tetapi ini Ikrimah anak Abu Jahal pemeneh bapaknya mati nih gini Badar. Ikrimah bin Abu Jahal anak Abu Jahal wa Safwan bin Umayyah itu biyen orang-orang seperti Abu Jahal, Abu Sufyan, terus Safwan bin Umayyah, Abu Lahab, itu tokoh-tokoh Mekah yang punya pengaruh besar. Kanjeng Nabi sudah masuk ke Mekah itu, yang lain sudah pada ndelik kabeh, ora wani metu. Ikrimah bin Abi Jahal wa Safwan bin Umayyah wa Suhail bin Amrin wa mannan mereka jama'u kang ngumpul minan nas saking manusa. Jadi ada sekelompok orang yang ikut mereka ini, pimpinan-pimpinan mereka.
Abau ora gelem mereka semua ini illa kitalan kejaba perang. Perang ngelawan pasukan Kanjeng Nabi semono akeh. Ya keok bahuzimu, mongko dikalahkan mereka semua. Diplayokake buzimu. Wa farulan do mlayu. Sumas tak manu mongko keri-keri njaluk keamanan. Wa uminu mongko diberi keamanan mereka itu. Bal ufiya anhum. Balik di ngapura apa anhum mereka itu. Bal uktu min ghanaimil hawaz. Bahkan diparingi, dianugerahi mereka itu min ghanaim hawazin. Ghanimah hawazin. Taklifan sebagai penglulut likulubihim maring ati-atine mereka ini. Jadi ngelawan asale Ikrimah, Sofwan bin Umayyah barang itu CS itu ngelawan ketika Kanjeng Nabi masuk Mekah itu. Makanya disebut Fathu Mekah. Penundukan, kemenangan Makkah karena memang ada perangnya. Mereka perang, mereka kalah, mereka tunduk. Ada yang belayu, ana sing njaluk keamanan, aku nek dikei keamanan ndak diapa-apakan, saya mau tunduk. Ana sing karena dianggap melok-melokan ngono ae mah di ngapura mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada yang sampai diberi penglulut itu termasuk mu'allafatu qulubihim. Abu Sufyan barang itu dikai unta sak jurang, unta sak lembah. Wah ini. Wa hadza Sofwan bin Umayyah. Ini sebagai contoh iki Sofwan bin Umayyah. Iku rekannya Abu Sufyan, rekannya Abu Jahal, orang yang berpengaruh di Mekah, orang gede, orang biasa melok wong, biasa dieloki. Biasa diikuti biasa bos lah, biasa bos ngon melok jadi anak buah repot. Wa hadza Sofwan bin Umayyah iki utawi iki ku Sofwan bin Umayyah al-adu ibn al-adu. Musuh anake musuh, Sofwan musuh, Umayyah ya musuh. Umayyah bin Khalaf dia anak Sofwan bin Umayyah. Ini kabeh musuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yafiru melayu ya Sofwan bin Umayyah ila Jeddah, marang Jeddah liyubkhira ilal Yaman. Untuk berlayar ilal Yamani marang Yaman. Jadi orang kalau mau berlayar lewatnya Jeddah. Di Mekah kan agak ke dalam. Lewatnya Jeddah. Jeddah itu yang pantai. Sofwan ini perang kalah Melayu ke Jeddah. Ada yang baca Jeddah, ada yang baca Jeddah. Tapi kalah populer kalau yang muni Jeddah. Mari kita kalau dari sini naik kapal maupun naik pesawat itu biasanya ke Jeddah. Belakangan ada Madinah juga itu. Dulu-dulunya ya Jeddah itu. Sofwan bin Umayyah ini lari ke Jeddah untuk berlayar ke Yaman. Lewat darat ya sakayang ya harus melewati padang pasir yang luas sekali. Jadi orang-orang Saudi itu kalau mau ke Yaman ya lewat laut. Fayati Umair bin Wahbin li Rasulillah.
Mongko sowan sapa Umair bin Wahbin li Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Payakulu mongko matur ya Umair bin Wahb, ya Nabi Allah, duh nabinipun Allah, inna Safwan bin Umayyah, sak temene Safwan bin Umayyah niku sayyidu qaumihi, niku pemimpine kaume, artinya klannya itu pemimpinnya ya Safwan ya. Jadi Safwan bin Umayyah, Abu Sufyan bin Harb, Abu Jahal, Sayyidina Umar bin Khattab itu pemimpin-pemimpin kaumnya itu. Tokoh-tokoh itulah yang paling berpengaruh di Mekah. Ini diaturno mbekan Umair. Safwan bin Umayyah menika sayyidu qaumi. Qad kharaja teman-teman medal ki ambake Safwan menika hariban hari mblayu mingkas saking panjenengan. Saking wedine kalian jenengan Safwan bin Umayyah niki. Tokoh pemimpin Mekah mblayu. Riyak zifa nafsau kangge nguncalake iya Safwan nafsau ing awak dhewe ini fil bahri ing dalem segara. Kendat ya Pak. Arep melemparkan diri ke anu itu mergo ini arep ning gone Yaman jane. Laporan Umair bin Wahab iku ajeng nyemplung segara ki Mbak ngono. Adalah meh berlayar. Fa aminhu mongko mugi panjenengan paring aman. Hu ing Safwan bin Umayyah. Jadi kalau orang pada waktu itu ketika penundukan Makkah itu istilah aman itu dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah dikatakan aman ya tidak diapa-apakan sama pasukan Kanjeng Nabi. Orang yang masuk masjid, penduduk Mekah masuk masjid aman, jadi tidak dia haru biru sama pasukan Kanjeng Nabi. Masuk rumahnya Abu Sufyan aman ya. Ini ku mbok diparingi keamanan anu niku Pak. Safwan niku soalnya pimpinan. Iku dijalukno Umar iku supaya dikasih anu Safwan bin Umayyah aman. Nah, ngono terus gak diapa-apakno. Nanti pengaruh terhadap yang bersangkutan, dia merasa itu tadi kayak Abu Sufyan, merasa dihargai. Nah, diwongno lah dengan. Ketika Umair bin Wahab matur ning gone Kanjeng Rasul ngono kuwi, pala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Huwa amin." Wa utai Safwan bin Umayyah amin. Aman. Itu Kanjeng Nabi kaya-kaya belas kenangan zaman lalu itu hilang kabeh. Juhate Safwan bin Umayyah mbek ini Kanjeng Nabi kaya ngono kae hilang kabeh. Dia mbok panjenengan paling aman ya, aman. Ngono. Tokoh saiki ya bagaimanapun juga mesti isih kelingan. Biyen musaya aku arek saiki njaluk aman bareng mesti ngono. Kala isih matur sapa Umair bin Wahab mau, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, fa'atini mongko mugi maringi panjenengan ing kula ayatan ing tandha. Ya arifu ingkang ngenali sapa Safwan bin Umayyah biha kanthi ayat menika amanaka ing pemberian keamanan panjenengan. Mane nek kula kandha, wah kowe dijamin Kanjeng Nabi aman. Nggih nek ngandel nek mboten. Jangan paringi anu lah tandha napa ngoten sing supaya kiambake percaya. Pak tahu mongko maringake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing Umair la
Pak tau mongko maringake ing Umar sapa Ar-Rasul Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam imamatahu ing serbane Kanjeng Rasul. Ya iki kowe. Alati dakhala fiya Makkah kang mlebet sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiya ing dalem latih Makkah ta ing Makkah. Artine fiya ing latih imamah. Jadi supaya ngerti apa jenenge Sofwan bin Umayyah bin ngerti karena ketika masuk dan dia melawan dengan Ikrimah itu tahu Kanjeng Nabi pakai serban apa serbane Kanjeng Nabi nek angger serban ngojarane tuku ning pasar ora ditampa sebagai ayat itu makanya yang diberikan kepada Umar untuk jadi ayat itu adalah serban yang dipakai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika masuk Makkah itu. Fakharaja biha Umar, mongko metu biha kanthi imamah mau sapa Umar. Kata adrokau sehingga nusul sapa Umar hu ing Safwan. Wa huwa Khalil Sofwan bin Umayyah iku yuridu wis ngarepake ya Sofwan ayar kabal bahar ing yen to numpak kapal perahu. Ayar kabal bahar itu menggunakan istilah tempat berlayar untuk alat untuk berlayar. Bakar itu tempat layar, tapi yang dimaksudkan adalah alat untuk berlayar kapal. Biasa ngono iku ngarep ayar kabal bahra. Besar nyebrang, sarep apa jenenge berlayar. Faqala mongko ngendika sapa Umar, ya Sofwan, wahai Sofwan, fidaka abi wa ummi nebusi ing sira sapa abi bapakku wa ummi lan mbok ingsun. Seperti berkali-kali saya katakan bahwa orang Arab itu nek ngomong itu mesti ana sesel-seselane ataukah itu sumpah apa donga apa cacian itu selalu. Jadi kayak Kanjeng Nabi ngendika taribat yadak ngono iku iki fidaka abi wa ummi untuk menunjukkan kesungguhan itu wis bapak mbokku dadi tebusanmu. Nek aku mencelakakan kamu, aku ini niat baik fidaka abi wa ummi. Allah fi nafsika antuhlikaha. Ing Allah. Aku ngelingno ing Allah. Fi nafsika ing dalem awak dhewe ira antuh likaha yen to mateni sira ha ing nafsaka. Tenan nek cara kene aja ngantek kowe membinasakan dirimu sendiri. Fahadza amanun min Rasulillah. Iki amanun pemberian keamanan min Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qad tuka bihi, teman-teman nekani sapa ingsun ka ing sira bihi kelawan hadza. Ini ada apa namanya? Ini cara saiki SK. SK pengampunan itu ada, ini tak bawa kanggo kowe kok karo Rasulullah. Qalan jawab sapa Sofwan bin Umayyah, ini akhafuhu ala nafsi. Tak temene ingsun iku nguatirake wedi sapa ingsun ing rujuke ning Rasulullah, ning dene ya muni Muhammad. Ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun, aku ndang dipateni. Wong aku musayyah ana yaine. Nganti boleh dikata ngusir ndikne.
Aku sing mimpin wong-wong ngusir ndekne, mbek Abu Jahal dipateni. Engko aku ya piye pateni juga. Kala jawab sapa Umair bin Wahab mau. Huwa ahlam min zaka. Wa utai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ahlamu, luwih aris, luwih lapang dada min zakat tinimbangane mengkono-mengkono sing mbok kuwatirno. Wa akram lan luwih murah. Kowe iku gak kenal tapi ya mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok mbok wedeni kowe meh dipateni ngono. Kanjeng Nabi itu dadanya luas sekali. Aris itu, khilm itu orang yang lapang sekali dadanya, gak iso mbok sakiti, mbok larakno ati ra iso. Kowe wis kaya apa ae tok nglarakno ati, njaluk maaf ya dimaafno. Bahkan rasa njaluk ngapura di ngapura, itu khilm. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menggunakan bersikap seperti sifatnya Gusti Allah taala. Sifat Gusti Allah Al-Halim, Halim. Kanjeng Nabi menyontohkan sifat itu juga kepada kita orang ini. Apa jenenge lapang dada. Bahasa Jawa, tapi bahasa Jawa gak populer nih gini percakapan sehari-hari aris itu. Aris itu bahasa Banten, bahasa Ndiri. Aris. Tapi timbangane ora ana bahasane ya iku ae digunakno aris iku. Dipopulerno dadi maknane khilm. Aris. Bahasa Indonesia juga lah dipaksakno saiki akeh bahasa Jawa dadi bahasa Indonesia kok. Lha iku. Pidato digunakno aris. Liyan niku wae saiki asale bahasa Jawa dadi bahasa Indonesia kok. Liyan itu orang lain. Faraja'a ma'ahu hatta waqafa bi ala Rasulillah. Akhirnya digelembuk ambekan Umair bin Wahab mau kandakno kayak apa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu arisnya itu. Faraja'a mongko bali sapa Sofwan bin Umayyah ma'ahu. Iki Faraja'a mbok rujukno ning gone Sofwan ya iso, mbok rujukno ning gone Umair ya kena, nek sing raja ambok balekno ning gone Sofwan ya mahu Umair. Para raja ambok balekno ning gone Umair mahu Sofwan. Para raja ambok pundur sapa Umair mahu sartane Sofwan. Utawa para raja bali sapa Sofwan mahu sartane Umair. Hatta waqafa bi sehingga jumeneng ya Sofwan bin Umayyah bi kelawan ya iki padha wae mau piye ya sing konsisten nek mau paraja mbok rujukno ning gone Abu Sufyan ya Pakofa ya Abu Sufyan bihi ma'ahu ning gone Umair ya bihi ka Umair wong loro karo bali ma'ahu kata waqafa bihi bersama-sama madhep ala Rasulillah ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala Sofwan nangka matur sapa Sofwan, "Inna hadza setune iki," maksude Umair bin Wahab didingi ngene. Melete wong bos ya. Iki wong iki. Ini kok gak muni Umair wong Wahab. Cah iki ngono. Saiki kondo inna hadza yas'umu annaka qad ammantani. Jadi ini annaka satune Pak. Anjenengan qad ammantani, teman-teman memberikan keamanan ing ingsun. Memberikan keamanan sampean ing ingsun. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Shadaq." Bener. Bener.
Qala matur sapa Sofwan, faj'alni fihi bil khiyar. Mongko ndadekno sampean ni ingsun fihi ing dalem soal aman iki bil khiyari kelawan fihi bil khiyari kelawan pilihan syahra ini rong wulan. Nah, artinya njaluk wektu rong wulan, tak pikir-pikir sik rong wulan. Aku menyerah mergo ana jaminan keamanan dari kamu, tapi aku tak mikir-mikir kok rong wulan. Lah nyerah iku njaluk wektu padahal harus di ngarepe aja. Lah kan nuthuk ae gak ngono kok dirungokno. Iku nek komandan saiki terus cowok cek ngono ae. Iki jarine ngono bae isih mletene ra karon. Saiki kandha nek jarine kowe arep ngeki aku keamanan. Iya pancen aku kayak waktu rong wulan. Kanjeng Nabi itu. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anta bil khiyari fi arba'ata asyurin." Ngono iku. Ora karome Kanjeng Nabi ngono. Wong njaluk rong wulan, kei 4 wulan. Wis pikir 4 wulan, mau rong wulan kestiin ngono. Ben mantep tenan kowe. Anta utai sira bil khiyari kawan, boleh milih piye ing dalem nyerahke dan aman arba'ata asyurin 4 bulan. Orang-orang itu yang pada waktu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menundukkan Mekah itu wis diumumno ambean sahabat-sahabat itu siapa yang sowan Kanjeng Nabi menyerahkan diri maka aman, tidak akan diapa-apakan oleh Kanjeng Nabi. Ya, menyerahkan diri itu. Wis moro iku lho isih gak menyerahkan diri Sofwan bin Umayyah iki. Isih njaluk wektu rong wulan tak pikir-pikire rong wulan. 4 wulan orang percaya nih. Ora cara saiki ya njaluk rong wulan saulan. Ono. Nek ora ya seminggu ae suwene ngono iku ora. Gat. Jenengan pindah. Njaluk rong wulan dikeki 4 wulan. Wah, iku mau Sofwan bin Umayyah, salah satu tokoh Mekah yang musuhi Kanjeng Nabi ya ono ya ini. Wa hadza rajulun. Lan iki ana neh rajulun wong lanang akharu sing liya liyane Sofwan bin Umayyah. Ja'ahu kubailal fathi. Nekani sapa rajul ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kubailal fathi sadurunge Fathu Mekah diluk menjelang Kubaila itu menjelang itu sadurunge diluk sadurunge iku ana sing dina ana sing rong dina sadurunge Jumat iku bisa Kamis bisa Rebo bisa Selasa tapi bisa Jumat bengi malam Jumat itu bisa. Jadi Kubaila itu menjelang. Ja'ahu ubailal fathi menjelang Fathu Makkah. Wa kanalan ana sapa rajul akhir iku akon. Wah, durakane ora karu-karuan. Akon itu kosok wangsule birul walidain mbek akul walidin. Wani karo wong tuwa kosok wangsule birul walidain, taat karo wong tuwa. Iki wong iki duraka mbek Kanjeng Nabi gak karu-karuan. Musrifan berlebih-lebihan, keterlaluan fi hajwihi ing dalem mengecam Kanjeng Nabi. Itu istilah dalam syair itu. Di dalam syair Arab itu ada madah. Madah itu syair yang sifatnya memuji orang. Kayak punya Al-Burdahnya Imam Busiri.
Nahjul Burdahnya Ahmad Syauqi itu ada mada, ada rasa itu membicarakan yang sudah meninggal, memuji-muji orang yang sudah meninggal karena itu kekasihnya atau karena itu pemimpinnya, itu rasa. Ada yang hija itu menghantam, mengecam. Biyen itu perang itu karena syair itu termasuk kesukaannya orang Arab, jadi perang pun itu membawa penyair-penyair itu. Tujuannya untuk menghijak sana, untuk melemahkan melemahkan semangat sana itu. Wah, dibuli nganggo syair-syair itu. Kono ya enggak. Nalika perang Badar itu Abu Jahal nggawa penyair-penyair itu. Yang kon ngenyai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ya punya penyair-penyair, ada Hasan bin Sabit, ada Labid. Itu gimana Kanjeng Nabi nek kula wales niku? War. Sayyidina Ali karramallahu wajhah itu juga penyair. Jadi nalika arep duel karo Harb itu ning gone perang Khaibar itu balas-balasan syair dhisik. Lawane itu Marhab itu baca syair dulu. Qad alimat Khaibaru anni marhabu. Sayyidina Ali gak gelem kalah. Analladzi sammatni ummi Haidar. Akulah yang dinamai ibuku macan gembong. Gue ngedono rohnya itu apa? Jadi perang apa ya? Istilahnya apa itu? Menurunkan semangatnya orang. Ben kaki itu saat durunge perang ini. Iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbek wong iki sing disebut rajulun akhirin. Wah itu janji gawe syair ngelek-ngelek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idzaihi lan nglarakake rajul akhir iki li rasuli marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padahal kadang-kadang kata-kata itu lebih tajam daripada senjata. Siapa orang ini? Wa huwa rajulun akhar iku Abu Sufyan bin Al-Haris. Bukan Abu Sufyan bin Al-Harb. Kalau Abu Sufyan bin Al-Harb itu yang mimpin perang Uhud itu. Sing bojone Hindun. Ya, Abu Sufyan. Sing bapake Muawiyah. Muawiyah bin Abi Sufyan itu Abu Sufyan bin Harb, bukan penyair ini. Ini penyair. Abu Sufyan bin Al-Harits bin Abdul Muttalib. Ya, jadi bin Abdul Muttalib. Berarti saya apa? Punya aliran darah. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul putune Abdul Muttalib. Abdul Muttalib itu anake lanang pirang-pirang tokoh-tokoh kabeh, termasuk Al-Haris bapake Sufyan. Batalabal lan jaluk sapa Abu Sufyan bin Al-Haris al-izna ing izin alaihi ngatasi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, la hajata li bihi. Ana urusan aku. Kanjeng Nabi
isih kelingan syair-syairnya itu. Syair itu mengapa orang-orang Arab itu banyak yang teluk karena Al-Quran itu, ayat Al-Quran, karena mereka itu kebanyakan tahu sastra, penyair. Penyair zaman jahiliyah itu tokoh masyarakat kelas 1. Sak ngisore lagi wong sugih. Dadi nek wong sugih iso syair, wah top iku. Kaya iki Abu Sufyan bin Al-Haris iki. Wis sugih iso kaya bapake Amr bin Al-As bin Wa'il. Bapake Khalid Al-Walid bin Mughirah. Itu tokoh disegani karena tahu juga tentang sastra. Nah, itu nandes nek. Kalau penyair sudah bikin syair, bahwa itu sing dihijak iku lara kabeh. Mulane Imrul Qais itu penyair jahiliyah, Imrul Qais yang terkenal. Syair-syairnya termasuk mu'allaqat. Mu'allaqat itu syair-syair yang diberi kehormatan digantung di Ka'bah. Ada beberapa penyair yang syairnya digantung di Ka'bah. Antara lain Abu Atahiyah, Amrul As. Amrul As itu kurang ajar banget. Tapi gak ada yang wani itu. Gak wani. Mereka begitu disyairno dekne wong sak Arab nyanyekno kabeh. Nek dielek-elek kabeh do ngelek-ngelek. Itu kekuatannya. Lah iki ya Kanjeng Nabi itu jawabannya ndak seperti biasa nih. La hajata li bihi. Waqad hataka irdi. Keras Kanjeng Nabi. La hajata, ora ono hajat. Njaluk izin ketemu aku bareng lah apa? Ora butuh. La hajata ora butuh. La hajata li ora butuh aku. Ora ana hajat li kedue ingsun bihi kelawan Abu Sufyan. Waqat hataka an ale teman-teman wis menghancurkan, hataka itu merusak irdi ing kehormatanku. Melecehkan, saiki ini melecehkan. Dia sudah melecehkan kehormatanku. Ini lah apa nih? Gak butuh aku tuh. Wa kana ma'a Abi Sufyan lan ana lan iku sartane Abi Sufyan bunayyun utawi bocah cilik. Nggo bocah cilik. Abu Sufyan nggo bocah cilik faqala mau ngucap sapa Abu Sufyan, wallahi demi Allah layak zananna yakti ngidini tenan sapa Kanjeng Nabi Muhammad lingaku ingsun aula aku zanna biyadi bunayya hadza utawa nek ora la aku zanna nyandak sapa ingsun tenan biyadi bunayya ing anak cilikku iki hadza summa lanadhabanna mongko keri-keri berangkat lunga tenan kami berdua dengan bocahku iki fil ardi dalam bumi kata namuta sehingga mati kita asan krana haus baju dan lapar. Nek gak diizini jadi karena Kanjeng Nabi jawabannya keras itu ora ada butuh dia ini sudah menginjak-injak kehormatanku krungu ngono iku anake cilik digawa wis pokoke aku meh minggat tak ambek anakku cilik iki mlaku tak tekan diae pokoke sampai mati kelaparan kehausan timbangane gak ditampa ambek Kanjeng Nabi Muhammad falamma balagha bareng sampai apa zalika mengkono-mengkono
sikape Abu Sufyan mau sing nggawa bocah cilik emeh dijak kendat bareng. Ya kendat bareng emeh tiga ngluyur sampai saanune ngono. Krungu Kanjeng Nabi, falamma balagha zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqqa lahu. Lho ngono Kanjeng Nabi iku. Mongko welas sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang Abu Sufyan. Yo kon ini. Ngono iku Kanjeng Nabi iku. Padahal mongko mlebu sapa Abu Sufyan alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa afa lan ngapura sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anhu saking Abu Sufyan. Ngono iku Kanjeng Nabi Muhammad ya. Padahal ya ono yen nglarakno atine. Ya padahal syair iku wis dihafalno mbek wong-wong syair itu kan dihafalno mbek wong Arab-Arab itu. Sing ora seneng mesti tetep dinggo. Ya. Ya mau kok dingaap. Bareng dengan pakola mongko bersair sapa Abu Sufyan. La umrika ngono la umruka iku la apa? Melok ngarokati tukang ngeset cetak kan ae melok ngrepot-ngrepoti wong maca. La umruk ya la umrika ini yauma ahmilu rayatan litaghliba khailul lata khaila muhammadi lakal mudlijil khairani azlam lailuhu fahadha awani hina uhda wa ahtadi. La umrika demi umur sampean. Ini sak temene ingsun yauma ahmilu ana ing dinane nggawa sapa ingsun rayatan ing bendera perang litaghliba supaya menang apa khailul lata maknane ya kuda tapi maksudnya pasukan berkudanya Lata ngalahake khaila Muhammadin ing pasukane Muhammad tahu mbiyen pada saat itu saya membawa benderanya Lata, pasukane Lata. Lata iki kancane Uzza iku, pengirane mereka itu. Supaya mengalahno pasukane Muhammad. Saya pada waktu ini yauma ahmilu rayatan litaghliba khailul Lata wa khaila Muhammadi iku lakal mudallij kayak orang yang pergi malam-malam al khairani sing bingung gak tentu arah malam-malam pergi gak ngerti dalan kal mudallid al khairan allama lailu sing menggelapi apa lailu malamnya yaum fahadza mongko iki iku awani saat ingsun hina uda nalikane diparingi pituduh sapa ingsun wa ahtadi lan amrih pituduh sapa ingsun. Jadi menyesali zaman dia belani Lata melawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyen iku lha apa aku ngono iku.
pada saat itu saya mungkin peteng dedet aku itu. Ora roh apa-apa. Ini Muhammad kok tak lawan mergo mbilani Lata iku lah. Iku. Padha karo bengi-bengi lunga bingung mergo peteng dedet. Saiki mulai padang aku. Saiki saatnya aku menyesali zaman melawan Kanjeng Nabi itu. Ya, mengaku pada waktu itu gelap. Gak ngerti bahwa yang dilawan itu cahaya. Wa fi Makkah talaniku ing dalem Makkah Al-Mukarramah. Wa huwa kale utahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku taifun lagi tawaf bil baiti ana ing Baitullah. Arada ngarepake sapa Fudalah bin Umair. Fudalah bin Umair ayaktulahu. Jadi ini wis ngaku menyerah mek Kanjeng Nabi, ngaku melok Kanjeng Nabi, melok tawaf Kanjeng Nabi, tapi jane isih dendam. Arada ngarepake Fudalah bin Umair ayaktulahu yen to mateni sapa Fudalah ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng-bareng tawaf ngono meh dipateni. Falamma dana bareng parek sapa Fudalah bin Umair mindu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Afudalatu. Lho, Fudalah ta iki. Afudalatu iki Fudalah ta. Kala matur sapa Fudalah, "Na'am Fudalah ya Rasulullah." Nggih, kula Fudalah ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ma kunta tuhaditsu bihi nafsak." Tau ya apa kunta utahe sira iku tuhaditsu ngomongi sira bi kelawan manafsaka ing awak dhewe ira. Kowe duwe krentek apa? Batin apa kowe mau ngomong apa mbek awakmu? Kamu bicara sendiri dengan dirimu apa tadi? Dicengklok Kanjeng Nabi kala. Matur sapa Fudalah, "La syai," enggak ngaku deh. Mboten apa-apa. Mboten nonton kula mboten omongan kaya awak kula ki amban. Mboten krentek napa-napa, mboten batin napa-napa. Kuntu azkurullah azza wa jalla kok. Kula niku wau ana sapa ingsun niku azkuru zikir kula Allah ing Gusti Allah azza wa jalla kula zikir. Jawaban ngono padhaika mongko mesem sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi padhaika iku mesem Kanjeng Nabi ora maknane ngakak ngono nek. Dhahika nek kowe ya ngakak. Padhaika nek Kanjeng Nabi mesem. Gujeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sumakal istaghfirillah. Oh, Kanjeng Nabi arep bodho niku piye. Dadi gujeng aja. Mergo lucu. Are kula ora trima bodhone tapi muni zikir barang. Guyon nopo kan. Nek arep mateni yo muni zikir. Oh, njaluk ngapura kono Allah Gusti Allah. Suma wadu'a mongko nyelehake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yadahu ing astane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala sadrihi ing atase dadane Fudalah terus dicekel dadane. Njaluk ngapura Gusti Allah ya. Cekel dadane. Fasakana mongko anteng apa kalbu atine Fudalah. Maka ana mongko ana sapa Fudalah tu Fudalah yaqulu ngendika ya Fudalah, wallahi demi Allah ma rafa'a yadah orang ngangkat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yadahu ing astane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam an sadri sange dadaku saka dadaku hatta ma min khalqillah sehingga ora ana min khalqillah saking makhluke Gusti Allah saeun tai suwi-wiji ahabbu ingkang luweh ditemeni laya marang ingsun
minhu katimbang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi itu nyekeli dadaku ngene iki. Dadaku tekan. Ora diangkat-angkat sampai Kanjeng Nabi itu menjadi orang yang paling aku cintai di dunia ini. Masalahnya padahal meh tak pateni. Kenekno yo ndak ada makhluk Gusti Allah sing luwih saya cintai melebihi Kanjeng Rasul. Ini ngono jizate Kanjeng Nabi. Walammat ma'annan nas wallahu a'lam.